subscribe di like di komen di share banyak-banyaknya ikuti keseruan nanti ini mau ngapain kemana yuk. Masih Mas ya. Iya sama-sama. Bisa aku kata terima kasih Bang. Iya lah aku ora tau mampir aku negeri lewat kene wis gage-gage lewat wis gage-gage. Oh ya jenenge tanggapan iki arep piye. Repot rame-rame. Nek aku secara terus terang aku ki cara ngene iki jenenge genane sampean iki genane sakmene iki tapi gak iso bersih ngono. Aku gumun kuwi kabeh ora kok sampean salah. Lah tapi eling aku apa ora? Aku sapa? Lah ya jenenge kuwi lho sing tak eling-eling ki angel iki jenenge. Ya omahe. Omahku. Omahe aku ero. Ndi? Iya ora kirang etan dhisik ngono. Etan ndi? Kono iki kula. Iya maksudnya ngetan rono sik kuwi lho anu lho. Terus Dalan marane caruban sing metu jero kae lho. Tapi jenenge aku ngarane takoni. Mulai aku bar operasi sing kedua iki wis ngarane apa takoni wis aku wis merubah bersalah. Lah bersalahnya apa? Ya mergo bar operasi terus payah tenan Mas. Angel. Ya mulai jeneng kuwi mau alamat desa iki ngono aku gak iso ngarani saiki. Wis lali. Terus terang. yo di masuk beto. Terus emang gak ngerokok terus ngerokok. Gak apa-apa sampean rokok, aku gak ngerokok. Gak sambil ngombe obat. Iya, kok sesuk to rokok sesuk. Kuwi rokok sajen-sajen ngono kuwi ya, enak menehi wong-wong ngono kuwi ya. Wis kuwi aku udut ngene tenan. Iya, lha udute apa kok udut ngono kuwi? Linting dhewe ning gawane anu kae iki. Dendenge bakul mbako ya gawe ning mbako. Oh, tayo bakul ning gone bakul wedhus barang sing ning iki kae ngarani. Liwonan ngono kuwi lho. Ya nek pasaran kono ya marang lewat metu kae. Nggon kuwi kono lho. Iya ngarani. Nek ngene iki lho kadang ngarani ke Nek nang omah bingung. Nah, njupun ning jopo gak aneh to. Aku kan gak doyan ini. Tapi sing iki kenalane sapa? Apa? Tolel. Ket Kamu kan ngono. ket sadar ki eling jenenge mantok. Manto iki. Gak lali. Lah mantau mendi? Ya omahe para ngulon dhisik terus ngalor kae to. Oh iya. Tapi tidak ini njur rumah bingung. Lor kidulnya bingung. Aku rong tahun lebih ono mulai. Ngarani lor endi jenenge? Di rumah. Malah terkadang ning HP iki sing metu ngono tapi aku mau delok wajah ning HP iki lho sing. Lah tapi sampeyan wonge lewat kuwi lho. Kuwi mantau lho. Nek kalau gak nyelok kuwi gak ero. Maksudnya ki apal apa ora anak mantau petukan mantau ini apa kuwi mantau. Insyaallah ae. Nah aku sapa sing tak aro iki kadang nek pas sedang iki yo. Lah karo aku kok malah gak apal. Jenenge Mas terus terang. Lah aku malah sing rene. Lah Iya iya. lah gak dielingi. Lho iya. Aku terus terang, aku sing ngaku terus terang ya. Nah, apa ae. terang lho guys. Aku gak itu disembah. Iki aku jeneng iki sapa sak ndone Ya Pak Toy. nyapa kan kleru no tak benerne ngono. Nggih nggih Mbak, nggih sepunten nggih. Terus Mbak anu Mas terus terang aku wis saiki aku sing aja bar kecelakaan kae wis omongan apa kok. Sebelum kecelakaan sih. Iya. Orang aku ngomongnya Aneh. anak sing ngomongnya Jerman kan tak tutupi terus to. Ngomongnya ku jenenge polane apa kok pacar yang Gak di sadar. Mawang aku. Terus anu tanggoku kulon iki opo iki aku pasak nyar pernah lho sedulunge aku barang. Terus gak sadar tenan iki. Takoni aku. Kok malah ndane Cita-citaku mripat iki ben iso cara ngono maca iso jelas lah ngono kuwi. lho maksudnya gak jelas mata. Gak jelas aku. Terus nanti maca ning HP ngono kae lho. Enggak sarape kan ya. Hmm. Berarti lalunya Tak gone polimata iki. orane wis aku ane cerita-cerita ngene iki apa eneke. Kena syarat mata. Nah, iki lho sampean iki lho wis sehat. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Wis tes awake wis lemu meneh. Nek tak Malam aku. saiki. Iya to, karo dhewe. Aku Lah piye mangan turu ora lemu?
Ngomongnya beda ngelone. Aku tak jatah waktu awan aku mau turu mau nenek gaya aku iki lho Mbak Mar Mbak Mar itu. lho Maca. Sumat ini apa Lah kok Mbak Mar iki sapane sampean? Jumar masa dirapen aku Jumar ya nek Mbak ngono kan sapa nyawang njaba nilai kan Mbak ngono Ya nyeloke ya Bu ngono. yo nek ngono tak masalah Nyeloke Mbak Get karo bojo iki. Iki sing biyen nate tak sing biyen nate tak konten kalau guys sing kene ndeklong kalau pas laka biyen kalau guys. Alhamdulillah awake iki wis lemu. iya sih terus itu dari lama nyukur awake sapa tak kulon wis jadi nyukur tak kontak no rambutku nah kalau saiki ngono ninggal gitu gak apa-apa penting tak aku Nene apa dintekne? Kowe cukur langsung tak telepon wae tak kon. Nek tak omongin apa iki cukurnya mesti nesu. Luwe ama piye. ya aku sih wis serak Sampai ayo wis buku buku. kawan aku lagi diam tak tak gak wani ngono gak wis terus nyerah ya nyerah aku wis Lah iki lo lemu karo biyen lo lemu saiki sampean. malah justru ngono kuwi Piye? padahal mangan tak lo bareng Kon tilokne lembune mari kare disutuh. aku tak sudul tapi ora iso Ya gak apa-apa lemu sampean dhuwur. Ngomongnya lemu ya ben. Ketokne lek ngopeni. Dadi nak ngetokne nak ngopeni Mbak Mar. terus terang mas aku sungkan lah ngopeni ngene iki ora iso Lha biyen sampean biyen iki yo ngopeni iki. Lah iya. Saiki yo gantian, nah sampean nek iso kerja ya diopeni Mbak Mar. gampangane rasa kerja ya iso dolan mbok mancing Enggak sing penting iki sehat. ono kuwi nama aku saiki jenemu mikir terus aku Iso ngewangi ning omah era ketang tandang gawe apa-apa. Iya, Lah iso, ketange iso. saisah kek apa kan iso. iso kuwi karo kowe ta Enggak apa-apa. Tapi bisa nek wis mari tenanan wis total tenanan iso gawe barang-barang nih. kucing gawe urip barang Iya, Pak. sing gawe urip tak sebut barang ya Allah tulungan selamat Lha iki ta ya selamat kok iki. rasane ku selamat Lah iya ya selamat. Toko besok ya selamat. Utawa jenenge selamat. ya wis ada tutane wis jenenge Iya. Oh berarti apale mesti ndoco tulisan. aku jeneng dhewe jeneng ya apa Wis sampe maca tulisan no. iki jeneng ngono ya mari ya ben pertama ning rumah sakit guru-guru koma kan terus dibonjol barang kae Dari sampe kok ora dibondo. Lihat sing cerita mas Hmm. biasanya cerita mbak aku nyeritaknya piye mulai Lek sing cerita sapa? karo dikira karo aku Wes sampe diomongin nak dibondo barang ngono. iya lah patok iki kalau disitok barang lho ning omah patok ya nek kok Lah sapi kok piye kok dipatok ya lho. lha wong iki lho ngedan lho terano edan bumbu Sapa? selamat kuwi Lha selamat iki sapa? ya aku Iya to. iya aku piye aku sapa aku pas selamat Lah iya Ya, Pak kok Selamat. ngedan Kok piye? ngedan piye? Wah Pak Selamat sehat kok ngedan piye? data yang tadi tuku lo gak sadar wong Hmm. rumah sakit yang buat berang dino kan coba pikir pun aku tabrakan dhewe tak lakoni dia tabrakan ning lor barang lo mulai cek lakoni saiki jan kaya wong koma kae bukan ngerti ya tenan Ya alhamdulillah saiki wis sehat. Awake dilemokni dadi ben ngetokne nak ngopeni Mbak Mar. iya aku tak tahu aku malah kadang nek besok iki wayahe saya Ya. wayahe oke jangan lukai apa anu kae ya kae Apa? didol mas Sayur. tepone Oh tepo. oh bisa ada kulit kayu yang preso wika mati ini piye aku Golek kayu barang. karepku tapi masalah gak oleh ndi Aja turun dudu-duduan kok nak kantol. Ibu malah ndak marang ngarep bapak golek kayu malah ra roh wong malah bingung meh. aku nih wis bakal ngarep aku tangi tak kalau ngarep Lah nyapa yo ngewangi nunggoni ngoe bakul. terus terang aku tapi
mesti komite terus dhisik terus jam 4 aku adus Belakang. ora kene ngarep aku baru Tapi sisi. Hmm? aku tak tadi meripatku gila mau operasi ini pas operasi kedua iki bumbu aku pertama di iso kata sih dulu sih rada jelas ya pas operasi kedua sing iki lho ya Gak apa-apa bisa nak duwe duit, duwe rezeki iso tuku kacamata. terus terang aku gak wani golek duit iki Iya aja, sik. Lah yang besok wis mari. soalnya aku karo coran nulis harga patok gue lah mungkin gue inget nih keramik itu gambarnya mau dari biro kan ini gitu kan di sepuranya gue ini cerita apa ini gitu aja saya koma gue berterang gue Lah kemarin terang dino sampean. dia saya paling kira 3 minggu bumbu kok Masa Gak kalau ngerti ya. mingguan. Gak ngerti aku pertama tahun dengan kan Rumah saku ki ora koma sampean iki. orang ngerti Sadar cuman gak iso. Cara ngono arep ngomong gak iso. tapi orang sadar nek aku ditabrak uang kalau gak sadar tenan tak akoni kayak ngomong aku mas repot terus Wong bener gak sadar tapi nek bisa omongane tangan harus ben respon ning ngaji kan. nah iya kuwi lho aku kan Jawa aku mangane padahal aku tabrak ning lor wis tau ditabrak polisi ya wis tau jadi polisi udah kerja ning pos dulu aku kagak aku kaya wis tau ning lor pun TV ya tau Gile. aku nibak ning montor iki tak udah kerja ngalor iya besar be aku ya tau Tapi sing ndek iki sing untuk aku saiki main Aja, lah iya wis aja numpak motor. jadi saya 1 bulan aku Ah sadulan. oh sepeda kontak lagi tunggu konan ora tau Wis ta rasane ndi-ndi. gak ono Lah wong Mbak Mar bakul yo ngewangi Mbak Mar. iya kene aku terang Yo kesibukane malah kuwi. ora kesibukan iso ku yo kur kuwi Oh, isone yo kuwi. Lah iya. mergawe aku ora iso Lah iya makane wis ora iso mergawe aja dolan. Montore rame saiki. pada di bujang kae terus bujang iki lho aku Iya sik hujan. Cek hujan dari nang. Omahku sing ndi kok? lha omahmu cuma macam hijau kae mburi kae nah cuma tingkate dhuwur kae Ora nak omah tingkat iki lho. Sik eling yo. Omah tingkat terus aku mau jenenge. golek alon-alon ki eling cuma yo jenenge sapa-sapa kok gak eling aku mulai pertama nek aku wong duduk wong daerah iki gak apa jadi wong kok tidak bareng-bareng yang seluane Ojo mak pedes, gak ora mak pedes. Ya, ini masih gak ngerokok kayak kan rokok. Kita ngerokok sampean? aku mesti di kayak warga kunungan kayak Oke. aku mikir kayak covid sama Iya. Ya enak nak kere gulane malah ra enak kok. Ambil itu piye? Waktu iki enggak. Oh, sudah dibukain besoknya. tapi alhamdulillah sama terus aku cek roh Aja apa nih kamar? aku ini jero kamar baru ngombe obat aku orang jam 8 juga malah nunggu nembek ning Oh. Tadi kan ngomong kayak. Lah kan Jawa kan tak telepon. Tapi itu begini tak. aku dicelui Iki nanya metu. Bu, celuk lanang sapa? Gak ilang. Lah ya.
Saya pilih ini. kurang Eh? kurang nih sih dia orang lepas itu gila dia gitu terus mana aku lihat orang tuh kalinya tuh saya jenis kayak kalau saya lihat saya kita Gak apa-apa, sementing jangan mari. wis kalau cita-cita aku wis nonton iku terang iki Iya. tapi ya ini kita tetap libur mulai saurungnya aku lah aku kenal iki saya kenal Arsenal saka aku kenal iki aku pemusah kan ya Ini udah tak mau yang aku akan menjadi peteng merokok. Ayo kokong otaknya mbokmu apa ya? kalau almarhum Pak itu orang mati kayak Kenapa? dia kan apa ada anu ini nanti almarhum bapakku nah habis itu Ini nanti dia status nggak kalau bisa meninggal. Lah aku iki udah mulai salah alamat lho piye we. Lagi ngomong itu mantau. Ora, aku iki ndelok serintil gawe status. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. RT 1, RW 1 bahasa apa? Aminem lah ngarepe mantap Mbah Minem, dapat jeneng Mbah Minem kan ngarepe sapa kan gak ro. RT 1, Nanti ke bawah gue, RW 1. ngepah kukunya. Iya, lah aku ki bawa antar kok. Ayo Mas iki rencana iki arep keterek di mantap. Bar magrib. Ayo Mas saiki aku buanter yang kayak ber lah kok duh, Mas, lah kok sepi yo mahe ngono. Lah kok lama tutup aku mlebu mantap. Pengen suruh gak ada yang mati loh kene. Iya lah, kok sepi men ngene Mbah Minang. Kami nak ora Mbah Minang ngono. Salah alamat. Masya Allah. Ganti aku nolak dhewe iki salah yo. Iya, biyen aku ya jaman aku ngirim mantep gani ya delok Mbah Minang kuwi wis 2 tahun kae dhewe wis loro-loronen to. Meninggal iki. Heeh. Tiba ning kalen barang depepis ning kalen gak iso munggah barang tau. Kan bedino nak nang omah ki aku sak ngertiku dhek nyapu wae terus. iya masing di Lore mantol. Pinggir sawah pulang dalan. Nggone mantol ngalor. omah pas kae Lore mantol lor dhewe omahe. Lore wis sawah. wala sing madhep Ngetan. ketan kae Iya. otot nikung kae Iya. dan ini maksudnya Heeh. aku jalan itu terang tapi kan ngarani jenis pisau dan terang lain aku Terus itu sing Mbak Minem ngarepe mantep iki gone ngepeh. Iya jare Anake anake, iki lho. jare tiba. Tapi wis mati gone nganu. Aku tuh. Heeh. aja Hmm. jenis wong tipe nek blaber nek aja iki wae pisau sing di kano kae grup ini kae mangan iki gak grup bali iki ya tabah iki kae iki hingga rapi ya dengan kalau jaga ya Mosok lu ngene gak kene? nah ini sih so aku sih Lah mau jaman semono ditakoki iki luka lama apa luka baru nek ngadu luka lama. Iya pacet mah kumpung ngene to. Aku kan gak njowo. cik kena aku nyetak cik kena Tidak apa? ya aku gawe main sama ya pasang ya lu dhisik kae sapa juga Ngeling sih. mulai aku kecil keling Ini kan sudah. tak akoni gak eling jeneng lu iki Berarti wis apa sih tiga satu. Suaka perubahan. Ya sekarang ini warnanya jenuh karo inget-inget itu. Nak jeneng mana? Tau mbok kuku lho. Gak iso anu. Gak iso. Gak iso mbok jeneng. Tapi iso Jawa sih. Iso kerja cuma ngarang jeneng ya. Gak karo. Cuma kerjane biyen tak koyo nang biyen kerjane cek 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 saiki ya rate. Ya rada lele. Rate lele. Ini kok lepas dulu yang boleh sempat saya. Tanggoku iso wis dari ku biyen oh ya kan udah kerja ngono ki ya kaya kan nelaka ngono kuwi. Yo Ya praktek. padha. Tapi gak separah. Gak separah ini. Heeh kan buat tapi ki yo padha sih. Yo kaya ngono ngedeni lah. Apa wi operasi ki nek sing tangan karo sing kiwa parah sing kiwa.
Nah iya. Cara mana kan apa-apa kan yang kene mangkone. Memori apa-apa kan yang ngono kabeh. Tapi dia juga ero teko saiki lho. Iya kan. Aku sapa? Mbuh lali. Padahal wis Sino malah. Anake lho lagi siji. Sino. Yo tiba. Tapi sini yo gak ero teko saiki gak ero. Cuma kerja. wis piraman. Ah wis pipol ket anake cilik SD saiki wis SD bu. Saiki wis kerja. Berarti kan ayo anu ya, kayak iso balik ya. Guys, semangat. Tapi nak mulai nana beli nomor iki ya ro. Biyen ya gak ro bojone semuanya gak ro. Ya padha iki. Tapi bedine ngene iki ro sanake. Oh iki kayak anyar-anyar kayak kalau masalah kami. Lah dia bojo kok gak duwe, lah bojo mlah di tiba dokter. Ya aku mau salah mati. Lah aku lah panu, kan dulurku. Terima kasih ya buat Batik Digitalku yang ada dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan sehat terus, panjang umur, berkah barokah, lancar rezekinya. Yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh. Yang pengen punya momongan mudah-mudahan cepat dikasih momongan. Yang punya hutang mudah-mudahan cepat lunas seperti di sahur ya. Oke, kritik sarannya ditunggu, jangan lupa ya. Kritik sarannya, oke. Udah dulu, apabila ada kata-kataku yang kurang berkenan mohon dimaafkan. Udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah.